Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita diberi kesempatan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala berkumpul dalam rangka bermajelis taklim di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang diisyaratkan oleh Rasulullah SAW bahwasanya banyak manusia yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nikmatani maghbunun katsirum minan nas asyhadu wal faru. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita membahas bab tentang istisqa bil anwa, yakni menisbatkan hujan terhadap bintang-bintang, yang itu terlarang di dalam Islam, yakni dinyatakan bahwasanya asbah mukminun bi wa kafirun. Jadi di pagi hari setelah malamnya hujan, hambaku terus ya Allah akan ada yang beriman kepadaku dan ada yang kafir kepadaku terus ya Allah. Barang siapa yang mengatakan mutirna bi fadlillahi wa rahmatih, ya, kami diberi hujan karena rahmat Allah, mutirna bi rahmati, mutirna bi fadlillahi wa rahmatih, dengan keutamaan dan rahmat Allah, maka dia beriman kepadaku dan kufur terhadap bintang-bintang. Dan barang siapa yang mengatakan mutirna bi nau'i kada wa kada, kami diberi hujan karena bintang ini dan bintang itu, maka dia telah beriman terhadap bintang-bintang dan kufur terhadap putra Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi. Jadi kita harus menisbatkan sebuah nikmat, nikmat apapun, enggak harus hujan. Ini contohnya hujan, nikmat apapun kita nisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seandainya orang juga menisbatkan, misalnya awake digawe sehat, alhamdulillah aku uripku sehat terus, jarang loro mergo bintangku, kelahiranku tanggale iki. Nah, itu juga menisbatkan kepada bintang-bintang itu juga terlarang di dalam Islam, enggak harus hujan saja nggih. Kemarin sampai fihi masail nggih. Al-ula utai kang pertama iku tafsiru ayatil waqiah, tafsir surat Al-Waqiah nggih. Bahwasanya di dalam surat Al-Waqiah nggih ada orang-orang yang kemarin itu menisbatkan terhadap bintang-bintang nggih. Suratnya biung ini. Afa bihadal hadis ini. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun, dan mereka menjadikan rizki berupa hujan yang diberikan kepada mereka
maka mereka itu mendustakan gitu. Jadi wa taj'aluna lan dadekake sapa ngakeh rizqakum en rezekine sira kabeh annakum satamene sira kabeh kudu kadzibuna mendustakan sapa sira kabeh, mendustakan dengan menisbatkan terhadap bintang sudah dibahas panjang kemarin ya. Atsalinatu taika nomor loro dzikrul arba'i allati min amril jahiliyah nggih. Penyebutan 4 perkara yang termasuk perkara jahiliyah. Apa kemarin niku? Al-fakhru bil asab. Jadi perkara jahiliyah ini harus kita jauhi nggih, harus kita hindari karena ini tercela nggih, dan bahkan diantaranya ada yang menyebabkan kekufuran nggih. Yani al-fakhru bil asab, membanggakan nenek moyang. Membanggakan nenek moyang termasuk perkara jahiliyah yang diwarisi oleh umat terus menerus sampai sekarang. Mereka bangga dengan nenek moyang. Atau manane sombong, yakni bangga dengan kedudukan. Itu juga turun menurun. Wong nek ndek kedudukan rata-rata sombong. Terus kemudian watonu fil ansab 4 perkara kemarin. Apa? Mencela nasab. Mencela nasab itu juga tidak boleh, baik nasab sendiri maupun nasab orang lain. Terus kemudian istisqa bin nujum, iki pendalilannya, yakni menisbatkan hujan kepada bintang-bintang. Jadi dinisbatno hujan dengan bintang-bintang. Itu juga perkara jahiliyah yang dinyatakan kufur oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat waniyahah. Niyahah niku napa? Meratap ketika terjadi musibah yakni kenapa ning kene dimasukno ning gone perkara jahiliyah dan juga termasuk kekufuran karena niyahah itu seolah-olah dia tidak menerima takdir ditakdirno Allah anaknya meninggal dekne guling-guling nangis-nangis nyakar-nyakari awake guling-guling nek kula riyen tak critakno kemarin ana wong ditinggal mati anaknya malah guling-guling nangis geru-geru gandul wong gak gelem jegur ngantek jegur kali. Itu termasuk menandakan dari sisi fisiknya dia, dari sisi perbuatannya dia itu mengingkari takdir Allah Subhanahu, tidak menerima takdir. Nggih, mulane termasuk kekufuran itu termasuk nggih. Kufur terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Nek kematian iki wis kepastian dari Allah nggih, bikat birizki wa ajalihi. Rezekine dicatat, ajale dicatat, harus menerima. Mulane wong mergawe bareng kan ning kono bikat birizki juga. Mergawe oleh sithik oleh akeh sampean kudu trimo. Mulane gak oleh ngrundel. Mergo apa nek ngrundel nandakno gak nrimo takdir. Ning kono monggo bikat birizkihi wa ajalihi. Rezekine wis dicatet, ajale wis dicatet. Dadi gak usah ngrundel nek rezekine pas sithik iki. Lah iki koyo bakul lampu iki rada rame iki mengko gak wayahe corona menawa. Biyen wayahe corona rada sepi. Saya kira untuk rame itu ya. Jadi orang usum corona gitu, tapi masya Allah hidup-hidup rasanya sediluk hidup-hidup wis arep puasa maneh wis arep poso maneh Jadi ikulah kehidupan Kehidupan itu meskipun jangkauannya 1 tahun, jadi sesuatu yang pasti itu rasanya sebentar. Mulane kita besok nek mati itu rasanya juga sebentar Pak Harjito saiki wis jenggote putih rasanya ya lagek wae. Hidup-hidup kaya wis putih. Untukku wis entek ngono hidup-hidup nggih. Heeh. Pikirane isih kaya umur 30 36. Kan ngono. Nek roh cewek ya isih seneng kan ngono. Sajane cuma roh jenggote akhirnya dhek isin dhewe kan ngono. Heeh. Nggih, dadi sesuatu nek pasti termasuk kematian itu sebenarnya sebentar nggih. Hidup-hidup nggih. Hidup-hidup nek kula ngrasakno dhewe ya hidup-hidup anakku wis gedhe, saiki wis SMP anakku hidup-hidup. Kan ngono. Rasanya padahal lagi bar metu sekolah winginane kan. Dan itu insya Allah sama gitu karena jiwa itu sama besok yang akhirat itu usianya orang sekitar 30-36 segitu sekitar 30 rata-rata segitu jadi sehingga pikiran kita setua apapun takoki sing tuwik-tuwik iku engko pikirane nek isih pikiran 30-an tahun niku sami nggih, semangate nggih niku tapi semangat baik semangat masalah syahwat maupun semangat masalah kerja sebenarnya sama, cuma awake wis gak kuat kan ngoten nggih. Awake wis gak kuat kan ngoten. Nek semangate sebenarnya sama, semangat kerja pun sama, wis tuwek pas sampeyan garas pengen kerja isikan kan. Cuma iku mau tubuhe wis gak kuat kan. Jadi sama sebenarnya nggih. Jadi usia ruh itu sekitar sakmono iku mengko sampeyan ning gone akhirat itu ya sakmono kabeh kuwi kira-kira kan. Sing tuwek apa nih? Badane.
dohire apa jenenge jasate moro-moro jasate nek wis gak kena dinggoni akhire gak kerasan urip ning donya wis gak kena wis rusak. Nek awake sehat urung ngarah kepengin mati. Tapi nek wis kira-kira ning bayang bertahun-tahun ra mari-mari lara nemen ngene iki aluk mati wae malah ngono, malah kendel dene. Malah kendel. Padahal nek sehat wedi mati. Malah kendel ora wis lara kabeh. Biasane wong nek lara nemen niku kula ngertos iki ngono, njaluk mati pisan. Kula kanca kula nggih ana winginane niku tapi pun kapundhut yang sepuh iku umure mbuh nganti 100 lebih mungkin nggih. Wis tuwi ngono ning mbokne bayang nek wayah adus digowendong didusi ngono. Iku wonge wis arep-arep mati nggih, tapi gak mati-mati. Mengko urung wayah, mengko wis dicatet karo Allah nek wayah mati tetep mati nggih. Tapi naudzubillah min syarri dzalik, semoga kita seandainya pun diberi usia panjang oleh Allah, kita dikasih kesehatan sehingga masih kuat. Jadi masih usia panjang, nek dikasih sehat, terus masih bisa banyak beramal, insya Allah bonus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya dikasih sakit, kita mampu bersabar, termasuk melebur dosa. Wong mukmin ku enak kabeh. Ya, tapi kita berharap ya dikasih sing sehat sehingga bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asali satu tekan nomor 3 dzikrul kufri fi ba'diha nggih. Penyebutan tentang kekafiran di antara sebagian dari 4 perkara tersebut ya kufur, yakni di antarane istisqa bin nujum be niyahah itu termasuk kufur ya. Adapun al-fahru bil asab gak termasuk kekufuran, dia hanya kesombongan, sombong ya. Sombong ya. Mencela nasab bisa termasuk kekufuran ya, yakni tidak menerima nasab ya. Ar-rabi'atu tekonon papat anna minal kufri ma la yukhriju minal millah nggih. Jadi bahwasanya nggih anna minal kufri saat temene iku setengah sange kufuran iku ma utai barang la yukhriju kang ora ngetokake apa ma minal millati sange agama. Jadi kekufuran iku ana sejenenge kufur tapi gak ngetokno kok agama nggih. Wonten jadi kufur sing gak mengeluarkan saka Islam. Mulane ketika kita ngarani iki kafir, iki musyrik, iki syirik, belum tentu sing kita arani syirik mau keluar dari Islam, ngoten nggih. Jadi kekufuran itu enggak semua kekufuran mengeluarkan dari Islam. Nggih, termasuk ini nggih. Termasuk kekufuran yakni dinyatakan dalam hadis nggih. Kafirun bi niku nggih, kafirun bi nggih, mukminun bil kawakib. Al-khamisatu tekan nomor 5 qauluhu asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun nggih. Jadi ucapane yakni firmane Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih di dalam hadis qudsi asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Jadi ucapan bahwasanya asbaha min ibadi nggih. Esuk-esuk iku setengah saking hamba ingsun iku ana sing mukmin ana sing kafir. Iku apa? Bisa babi nuzulin nikmah kelawan sebab nuzul turune nikmah. Jadi turune nikmah iku bisa menyebabkan orang kafir yakni kufur nikmat. Ya kaya dene kadang-kadang iku wong nek ndek bojo nggih. Sing wedok biasane kan diolehi mergawe karo sing lanang, bareng ngono mergawene iku lancar. Akhire dhek malah wani mbek sing lanang. Iku termasuk kufur nikmat asline. Kufur nikmat. Padahal dhek isi te mergawe mergo diizini sing lanang, gak diizini gak haram dhek mergawe. Ya haram dhek ninggalno omah terus mergawe iku haram nek gak diizini karo sing lanang. Ketika diizini berjalan lancar nggih, penghasilannya sing lanang kalah dhek malah wani mbek sing lanang. Biasanya ngono nggih, iku kathah sekali banyak sekali kasus-kasus nek wong wedok iku wis diizini mergawe, bareng wis mergawe lancar, kayane luwih akeh timbang sing lanang, biasane malah wani sing lanang. Nggih, niku kathah kasus nih. Kula kathah menemukan kasus sing ngoten niku, termasuk kanca kula niku kula gadah kenalan niku kerja nggih. Bareng kerja dekne niku sakit. Bar sakit pergaweane digenteni bojone. Digenteni bojone pokoke dhek sakit lama nggih, berbulan-bulan gak bisa bekerja, digenteni bojone, bareng bojone wis iso. Pergaweane ape dicekel dekne gak oleh. Saiki aku sing nguasai, malah ngono bojone. Heeh. Akhire saiki yo korat-karit keluargane nggih. Dadi akibate ngono iku kadang-kadang nek wong wedok gak beriman, wong wedok sing beriman ya kaya sene apa Ibunda Khadijah iku orang wong wedok sing beriman, terusan istrine Abdullah bin Mas'ud iku wong wedok sing beriman, iku istrine Abdullah bin Mas'ud kaya tapi apa iku Ibnu Mas'ud iku miskin. Bahkan sampai zakate dikekno bojone
dhewe. Perkara bojone miskin kan ngono. Nah, iku tapi karena apa wanita yang beriman sehingga gak berani dengan suami tetap taat kepada suami ngono. Sebagaimana Ibunda Khadijah, nggih, Ibunda Khadijah juga lebih kaya nggih. Kaya bahkan kekayaannya nggo perjuangan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sing tak contoh-contoh memang termasuk contone wanita-wanita yang tidak salehah nggih. Banyak nih kasus nggih. Mung dhek iso kerja iku nek cara hukum Islam nek gak diizini sing lanang haram. Nggih, gak boleh nggih. Dia harus mendapatkan izin suami. Mengko sing tanggung jawab ya ar-rijalu qawwamun 'alan nisa sing ngekeki nafkah suami. Nah ini boy izini ya gak apa-apa, tapi syaratnya didik tenan agamane engko nek ngantek ora, ngono mang muling. Malah bojone diwaneni nggih. Nah, dia merasa iso kerja nggih dan lain sebagainya nggih. Asadi satu kang nomor 6 at-tafattunu nggih. Pemahaman yang cermat lil imani fi hadal maudhi nggih. Tentang iman di tempat ini nggih. Jadi pemahaman yang cermat nggih tentang iman nggih, bahwasanya dengan kita menisbatkan nggih sesuatu kepada Allah, kita sudah dikatakan beriman kepada Allah. Dengan menisbatkan sesuatu kepada selain Allah, kita sudah dikatakan beriman kepada selain Allah. Wis diarani musyrik, menyekutukan Allah meskipun syirik cilik nggih, meskipun syirik cilik nggih. Jadi sampai seperti itu nggih, menisbatkan saja. Bahkan besok ning guri-guri iki dengan kata-kata saja, meskipun tidak dengan hati, nanti ada ya kata-kata itu meskipun tidak dengan hati nanti bisa jatuh kepada syirik asghar. Nah, ngaji tauhid itu membahasnya ning gone masalah kesyirikan ya, kekufuran ya. Jadi kita nanti tahu ya. Nek ngomong itu gak sembarangan ya. As-sabiatu ta'ikan nomor 7 atafattunu lil kufri fi hadal maudhi ya. Pemahaman yang cermat ya terhadap makna kafir di tempat ini, yakni di pembahasan ini, makna kafir, yakni kafir terhadap Allah. Dengan kita menisbatkan nikmat kepada bintang, maka kita dikatakan kafir terhadap Allah. Tapi kafir cilik, karena kita masih bintang tersebut kita anggap sebagai nopo kemarin itu sebab. Dengan sebab bintang ini turun hujan, itu masih syirik kecil, kufur cilik. Tapi nek sampean ndek keyakinan memang bintang tersebut bisa menurunkan hujan, maka itulah nanti syirik akbar. Kenapa syirik kecil? Karena apa? Karena menjadikan sebab yang tidak dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sebab tersebut menjadi perantara kepada syirik akbar. Jadi kaidahe nggih, asal perantara ning gone syirik akbar, syirik gede iku syirik cilik. Perantara ning dosa gede, dosa cilik iku termasuk kaidahe nggih, harus dipegang nggih. Jadi perantara saja nggih, perantara yang ngene syirik besar, syirik kecil. Perantara dosa besar, dosa kecil. Pacaran itu dosa kecil, mengko perantara yang ngene zina nggih. Zina yakni zina gede ya maksudnya nggih. Mengko ndemek tok ya zina nggih. Iku ya syirik iku dosa kecil nggih. Jadi pacaran itu dosa kecil nggih. Tapi pacaran dosa kecil jadi bae terus pacaran mboten, kecil nek akeh dadi gede dadi gunung, Pak. Atsaminatu kang nomor 8 atafattunu liqaulihi laqad sadaqana kadza wa kadza nggih. Pengertian yang cermat yakni di antara pengertian kufur ngono maksude nggih. Laqad sadaqana kadza wa kadza nggih. Iki lafaz iki laqad sadaqana kadza wa kadza iki termasuk menjadikan orang tersebut kufur. Lho bener to? Ge bengi mono bar ono lintang kemukus ngono misale. Mulane saiki udan misale ngono iku termasuk syirik kecil. Iku wong masyarakat akeh ya sing ngono ya, gak paham kok nggih, gak paham. Atas yang kang nomor 9 ikhrajul alimil muta'allimi nggih. Ngetoknone wong sing ngulang ning gone wong sing diulang. Al masalata ing masalah yakni masalata ing masalah bil istifhami kelawan pertanyaan. Yakni apa? Nabi Muhammad mengatakan nggih, hal tadruna madza qala rabbukum? Pertanyaan. Mulane ning gone majelis taklim itu kadang sering ana pertanyaan tapi enggak harus dijawab nggih. Jadi ustadz bertanya tapi dijawab-jawab dhewe akhirnya kan. Bertanya tapi dijawab-jawab dhewe. Mengko pertanyaane sifatnya umum enggak menunjuk nggih. Apa maksudnya nggih? Ya, misalnya pertanyaan piye nggih? Piye iku pedomane ketika kita memasuki bulan Ramadan misalnya kan ngono nggih. Pedomane ya gampang nggih. Sumu
liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Poso dengan adanya melihat ru'yah nggih kan ngono. Tak jawab dhewe iki termasuk pengajaran ben wong-wongmu merhatekno ngono, ben merhatekno iku termasuk metode pengajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi dilokas poso nggih. Dadi nek poso pedoman sing sahih memang ru'yah nggih. Ru'yah hisab itu pedoman yang tidak nyambung cara sanate enggak nyambung sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terputus nggih. Jadi pedoman sing asli nggih, sing sahih yakni Nabi Muhammad mengatakan sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Poso ketika sampean melihat tanggal. Buka yakni utawa bodho nggih ketika melihat tanggal. Fa in gumma alaikum nggih fa akmilu iddata sa'bana salasinane, ketutupan mendung genepi wulan Sa'ban 30 dina nggih. Jadi fa in gumma alaikum faqdurulah riwayatane nek tertutup mendung kira-kirakanlah. Yani kira-kira piye? Fa akmilu iddata sa'bana salasina. Kira-kirano nek wulan Sa'ban niku 30 dino. Iku panduan Nabi Muhammad SAW dan ini dikerjakan oleh sahabat Nabi. Pada zaman Nabi, setelah sembilan Nabi masih dikerjakan. Jadi sahabat Nabi tabi'in nggih, generasi salaf semua mengerjakan dengan melihat tanggal nggih. Jadi roh tanggal lagi poso. Jadi somben iki pesen kula nggih, nek pengen poso ngenteni pengumuman pemerintah nggih. Iku nek menurut madhab sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, Nabi dan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apa zaman Nabi wis ana ilmu hisab, Pak. Zaman Nabi wis ana, zaman tabi'in wis ana ilmu hisab. Ilmu hisab itu sudah ada sejak zaman dahulu nggih. Tapi tidak dipakai, hanya dipakai oleh para ulama untuk memudahkan. Oh, misalnya iki tanggal 29 napa? Sa'ban. Iki malam 30 Sa'ban. Nek menurut hitungan iki tanggal kudune wis ketok kan ngono. Berarti ayo padha ndelok. Kan kanggo memudahkan tok nggih. Dadi ndeloke ben cermat nggih. Harusnya wis ketok, ternyata kok ana mendung gak ketok, tetep anut hadis Nabi fa akmilu iddata sya'bana 30. Mengko nek kono fa in gumma ketika tertutup ngoten nggih. Ketika tertutup nggih. Ketika tertutup. Niku insyaallah mungkin dibahas teng Jatirogo nggih. Nah, nek pengen ngertos pembahasannya, maka itu nanti pembahasannya ono ulama tabi'ut tabi'in yang membolehkan pakai hisab itu tabi'ut tabi'in. Jadi sahabat gak ada yang membolehkan, tabi'in gak ada yang membolehkan, terus tabi'ut tabi'in. Berarti tabi'ut tabi'in berarti gak nyambung untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada nggih. Satu ulama dari tabi'ut tabi'in. Kenapa? Ulama enggak masuk ijma ulama. Mboten. Satu ulama saja zaman tabi'ut tabi'in dan tidak disepakati oleh ulama Ahlus Sunnah pada saat itu, gak ono sing nyepakati. Hanya satu ulama saja dari tabi'ut tabi'in, sehingga bukan ijma nggih. Nek seandainya tabi'ut tabi'in berijma tidak mungkin, karena ijma tabi'ut tabi'in gak mungkin menyalahi ijma tabi'in dan gak mungkin menyalahi ijma sahabat Nabi Muhammad SAW, gak mungkin nggih. La tajtami ummati ala dolalah, tidak mungkin umatku bersepakat kepada kesesatan, itu tidak mungkin. Jadi gak ono ceritane ijma tabi'in nyalai ijma sahabat, enggak ada, Pak. Nggih, enggak mungkin ada. Ijma tabi'in biasanya ya memang iku ijma sahabat juga, biasanya kan seperti itu, enggak mungkin nggih. Enggak akan ada nggih. Jadi pertanyaan terus metode pengajaran nggih. Yakni liqaulihi Rasulullah SAW, atadruna madza qala rabbukum, apakah kamu tahu apa yang diucapkan oleh Rabb kalian? Al-asyiratu takang nomor 10 wa'idun naihah, ancaman bagi orang yang niyahah, meratapi musibah. Jadi ancaman apa kemarin? Diklambeni nggih nganggo timah. Nggih cairan tembaga nggih. Diklambeni nganggo cairan tembaga nggih, yakni pakaian bawahe cairan tembaga, pakaian atase apa mantel atau rompi dari penyakit kulit ngoten nggih. Jadi iku ancaman bagi orang yang tidak menerima takdir intine nggih. Mulane harus kita menerima nggih, ditakdirno sakit yo kita istighfar kepada Allah nggih. Ditakdirno apa iku miskin yo kita sabar nggih, ditakdirno kaya kita syukur, itu jenenge nrimo takdir nggih.
Aslinya gampang miskin sabar timbang karo kaya syukur aslinya. Aslinya mergo kebanyakan ternyata ketika diuji kaya itu jarang orang yang mau bersyukur. Bersyukur diantaranya kayak kudu ngerti tanggonem iku sing kira-kira kangelan golek pangane sapa, dulurem kira-kira sing kangelan uripe iku sapa, nek sampean di harta iku kudu ngerti ngono iku. Iku termasuk bentuk syukur diantaranya keluarga dekat didelok. Ana sing kangelan apa mboten. Nggih, keluarga dekat nek ana sing kangelan dibantu nggih. Ya, terutama keluarga dekat, yakni apa wong sing termasuk ana hubungan mahram. Keluarga dekat itu terutama perhatian sampean misalnya kaya, dadakan adike sampean miskin golek pangane kangelan sampean ora roh kan. Nah, itu termasuk gak bersyukur. Harusnya ngerti nggih. Sing paling ngerti saudarane iku ya saudarane sendiri sebenarnya apalagi tetangga nggih. Aja ngantek nggih, kita membiarkan ketika kita mampu nggih. Aja ngenteni luweh, mergo gak ngarah luweh. Ora ana critane wong sugih lah iku luweh gak ono. Sing penting wis kebutuhan pokok wis cukup nggih. Kebutuhan pokok cukup, terus ana duit meskipun ana kebutuhan yang lain, tapi iku sampean harus tetap bersedekah. Nek ngenteni luweh gak ngarah luweh. Sampean didik 10 juta gak ngarah luweh, 20 gak ngarah luweh, 50 gak ngarah luweh. Mergo ndek 50 juta golek mobil rego 60 juta malah kurang. Kok ape sedaku ngomong awak dhewe ngene iki sik kurang kok. Ngenteni luweh sok apaan? Ora ngarah ape luweh nggih. Sampeyan duwe dhuwit 100 juta ya isih kurang. Wong perkara karepe ya malih kadang sak dhuwure 100 juta. Iku wis ngono, muni luweh gak ngarah. Kadang ya bener gak dienggo iki jagane anakku pe mondok je ngono malehan iki jagane anakku kuliah padahal kuliahe sik metu SMA wae urung. Ngono, dhek ndidik 100 juta gak gelem infak gak apa aku dhewe butuh je nggo apa. Iki jagane anakku kuliah padahal anaknya lagi kelas 1 SMA, jagane kuliah wis diendek ning kono, gak gelem sedekah. Isih rumangsa kurang. Iki jagane jeng kene talongi piye kan ngono. Nah, itu termasuk menghalangi dia menjadi pelit karena apa? Karena keluargane, karena anak menjadi fitnah. Engko ana nggih, kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum dan seterusnya. Ya, jadi hati-hati dengan ancaman orang yang meratapi musibah. Musibah apa saja, enggak harus kematian, pokoknya musibah umum sifatnya. Musibah saja, tapi dalam hal ini memang berkaitan dengan kematian ya. Ini niyahah. Mulane termasuk kumpul-kumpul ning gone sampai 7 dina sampai 40 dina iku diarani niyahah juga nggih di kalangan ulama salaf nggih. Ampun, ganti bab, kemarin keterangannya wis terlalu panjang ya. Babu qaulillahi ta'ala, utai bab firman Allah ta'ala, wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Wa minan nasi lan iku setengah saking manungsa man utai wong yattakhidhu kang ngalap sapa man min dunillahi sang saliyane Allah andadan ing sekutu-sekutu. Yuhibbunahum kang demen sapa man hum ing andad sekutu-sekutu ka hubbillah hale kaya demene marang Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana wong iku sing seneng cinta ning gone sesembahan ning berhala-berhala. Dalam hal ini sesembahan niku apa? Ya kabeh sing disembah selain Allah, diantarane nek biyen diwakili apa? Lata, Uzza, Manat. Lata iku mewakili orang soleh yang sudah meninggal yang diibadahi. Cara kene Mbah Danyang, Mbah Wali nggih, sing enek cungkup-cungkupe niku iku jenenge Lata, mewakili Lata nggih. Lata iku orang soleh yang diibadahi nggih, apalagi orang sing gak soleh nggih. Sing kedua Uzza mewakili pohon yang diibadahi ini pohon sing ana penghunine. Nggih, sing ketika kita amit ning gone liwat kono gak oleh haram, nggih. Termasuk kesyirikan nggih. Uzza pohon, gak pohon tok, segala macem diantarane sendang sing ning kono dianggap ana penghunine, ana Mbah Danyange. Nah, iku termasuk berhala ning kene masuke nggih. Berhala nggih. Termasuk andat sekutu-sekutu nggih, berhala. Termasuknya Lata, Uzza, Manat. Manat mewakili batu yang diibadahi. Apa batu? Yo, batu akik ya iso, misale batu akik ya iso. Nek batu akik iku mang mbok sampean tunduk ning gone batu akik, merasa dilindungi batu akik. Jadi termasuk apa iku? Aku iku ana pertanyaan ngene malah. Jadi ana pertanyaan aku ditakoki wong nggih. Perkara sering bahas takokane iku lho kena apa sih minta tolong nggih
minta perlindungan ning nggone jin, nggih, ning nggone jin, kok iso mbok sirikno iki lho kena apa? Padahal jin ini kan makhluk, yakni Allah menciptakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kabeh iku diciptakno Allah ya menungso ya jin, padha-padha nyembah Allah. Lho awak dhewe iki oleh njaluk tulung ning gone menungso, lah kena apa gak oleh njaluk tulung ning gone jin? Pertanyaane ngono Pak, iki sing takok iku ya tokoh nggih, sing gak sepakat mbek aku. Takoki aku. Apakah boleh saling tolong menolong? Ya, apakah ndak boleh saling tolong menolong padha-padha makhluke Allah? Jawabannya piye, Pak? Angel jawabannya. Nggih. Sesama makhluk. Kenapa enggak boleh? Oh, jawabannya nggih, karena ada larangannya dalam Al-Qur'an. Gitu. Nek gak ono larangannya ndak apa-apa. Padha-padha makhluk kan? Jawabannya karena ada larangan dari Al-Qur'an di dalam surat Al-Jin nggih. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Dan bahwasanya ada seorang laki-laki dari manusia, dia meminta perlindungan kepada laki-laki dari kalangan jin, fazaduhum rahaqa, maka menjadikanlah permintaan tolongnya manusia tadi kepada jin rahaqa, yakni jin memang tambah sombong, yakni mengatakan aku saiki dadi pimpinane jin mbek menungso. Jine muni ngono. Oh, iku ana larangane nggih, ana larangane di dalam Al-Qur'an. Ning kono nek tafsire diantarane maksude minta perlindungan jin piye? Lewat ning gone tempat angker terus muni amit Mbah. Tujuannya apa? Dia gak langsung minta perlindungan. Ya Mbah aku lindungin enggak. Amit Mbah itu tujuannya apa? Tujuane Mbah Danyang nggih, jin sing ning kono mang gak ben gak ganggu. Minta perlindungane ngoten ben gak diganggu. Ngoten nggih, men gak diganggu. Iku wae dilarang dan hukumnya syirik, apalagi nggih permintaan bantuane nggih yang dimaksud mereka itu bukan ini. Yakni apa? Ilmu kanuragan. Nggih diantarane utawa pasang sajen ben jine bantu iku malah lebih musyrik daripada amit Mbah. Amit Mbah yo gak amit Mbah tok nglakson niku Mbah nggih, lewat tempat angker diklakson tujuannya apa? Jin sing kono ben gak ganggu. Berarti dia minta perlindungan kepada jin lewat ben gak diganggu. Karena minta jaminan keamanan ning gone jin iku wae musyrik, apalagi mintane sing umume iku termasuk wong ilmu kanuragan niku dene nganggo sajen, malah lebih musyrik. Oh, ada larangan di dalam Al-Qur'an. Nek ketokne cara logika gak bali nang Al-Qur'an jelas langsungan. Lah iya padha-padha makhluke kan njaluk bantuan apa salah? Salahe kan ngono. Gitu. Nek cara logika masuk nggih. Seolah-olah gak apa-apa, ternyata dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor siji, sing nomor loro ittiba nggih. Dadi jawabane ana akeh. Nomor siji ana dalile kok Al-Qur'an. Nomor loro ittiba. Ittiba apa? Anut. Ittiba ning gone Rasul dan para sahabat. Yakni sahabat Nabi ku gak ono ceritane nggih minta bantuan jin. Gak ono ceritane nggih. Minta bantuan jin. Tapi nek wong saiki angger ketoke kelase wis tokoh saiki sering minta bantuan jin dan bahkan mengatakan duwe santri jin kan ngono ya. Duwe santri jin padahal sahabat Nabi gak ono sing duwe santri jin. Mulane kita ittiba kepada Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Nabi Muhammad di santri jin yo. Nggih, dadi jin yo, tapi nek kita iku khususiae Nabi Muhammad SAW yakni utusan untuk kalangan menungso mbek jin. Yakni Nabi Muhammad ngulang jin mang terus ngulang jin liyane. Jadi sahabat dari jenis jin ngulang jin liyane. Nabi Muhammad ngulang sahabat yakni menungso, sahabat mang ngulang menungso liyane terus sampai sekarang. Jadi jin ngulang jin, menungso ngulang menungso. Mulane gak ono ceritane kan oleh wae. Nabi Muhammad kan yang ngulang jin, tapi gak ono ceritane sahabat Nabi ngulang jin. Gak ono. Kita jadi ittiba ning ngene sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Jadi pemahamane iku khususiae Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni memang dekne rasul utusan kanggo menungso mbek jin. Tapi nek kita utusan ya kanggo menungso sesama menungso. Sing di ilmu yo ngulang ning ngene kancane kan ngoten nggih. Jadi ittiba. Nek saiki gak kiai kuwi lho, santrine pondoke saiki lah. Santrine pun niku apa? Jin. Duh iku gak nyantri iku jin niku. Asline ape ganggu. Nggih, ape
Ganggu, kok ganggu dekne akhire nggih. Ganggu yang pertama ganggune, "Mbah, aku pemelok sampean melok nyantri jine mbok ngono jen wake misale ribuan." Tujuane apa? Tujuane apa njlumprungno. Akhire mbah iki mang sing disantrine mang terus dadi sombong. Sombong tok iku wis berhasil jine. Sombong, oh santriku jin akeh. Wah, ngono wis termasuk berhasil jin iku mau wisan. Kan padahal iku mang mbuh ketok-etok ngono ae, muga jin iso nyerupa macem-macem nggih. Bar kuwi padahal mirelah iku gak nyantri lah iku dibodoni tok saged kan ngono. Berarti seorang ustaz atau ya itu enggak boleh berdakwah ke makhluk jin. Enggak ada riwayate iki. Enggak ada contohnya. Adane cuma apa? Adane ya dari sahabat itu ngajari sahabat liyane, terus ngajari tabiin seperti itu nggih. Enggak ada contoh nggih. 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 Dia mungkin apa pada zamannya Nabi Sulaiman. Nggih. Nabi Sulaiman kan juga punya anak buah namanya Jin. Nggih. Yang membantu kerajaannya Nabi Sulaiman. Itu gimana? Iku kan khususnya Nabi Sulaiman. Nggih, khususnya Nabi Sulaiman dan iku syariat mungkin juga syariat zaman Nabi Sulaiman. Sifatnya tidak menyembah, Ya sifatnya minta perlindungannya itu tidak menyembah, yakni tidak memberi sajen, tidak memberi syarat-syarat tertentu nggih. Kalau jinnya itu ditaklukkan Nggih. untuk mengejar. Nggih. Jadi itu yang pertama adalah dilakukan, yang kedua ittiba kepada para sahabat Nabi Muhammad SAW. Semua sahabat gak ono sing ulang jin nggih. Gak ono sing minta tolong kepada jin. Gak ono sing bersekutu dengan jin. Yang ketiga tasabuh dengan dukun. Dukun mergo apa kerjasamanya mbek jin. Berarti tasabuh dengan dukun, tasabuh dengan orang-orang kafir, tasabuh dengan orang-orang musyrik. Man tasabba biqaumin fahuwa minhum. Dalile akeh ya. Jadi kesimpulannya meminta pertolongan nggih. Dengan biasa saja, tanpa ada sajen, tanpa ada syarat saja dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi dengan sajen dengan syarat itu kesimpulannya. Terus nek aku dibantah nang ngene. Kan mang mondo apa iku minta bantuan lewat ilmu kanuragan ngoten nggih. Lewat ilmu kanuragan ini biasanya kan nek wis terakhir katam terus mbleh pitik gitu. Kanggo kataman kan ngoten nggih. Nah iku dekne ngene iku kan aku nek ngarane iku haram, enggak boleh karena minta bantuan jin. Jarene ndak iku mono bancaan jadi. Bancaan. Pinter dekne bancaan kok gak oleh. Awak dhewe bar latihan terus kataman awak dhewe bancaan. Bener enggak iku bancaan? Bancaan iku ada dua macam. Bancaan yang sifatnya syukuran, nggih. Bancaan ana sing sifatnya syarat. Ritual. Oh, kan ngono harus dibedakan. Bancaan nggih, bancaan sing sifatnya tasyakuran itu contohnya apa? Lulus dulu baru bancaan. Kan dia wis lulus misalnya katam Al-Qur'an, kan wis bar katam. Jenenge wis katam, terus mbeleh pitik ngajak makan-makan kancane. Nek zaman tabiin, zaman tabi'in bocah cilik nek wis hafal Al-Qur'an tuku jajan. Andum jajan. Mulane kadang ana adat ning kene andum jajan pasar. Iku ana bener memang jajan. Syukurane nggih biyen jajan. Nggih cah cilik zaman tabiin, zaman tabi'in niku nek katam Al-Qur'an terus andum jajan jak kancane sing kancane ngaji mang dindumi jajan. Iku jenenge syukuran. Wis katam lagi syukuran nggih. Utawa sekolah wis lulus, wis dinyatakan lulus. Nggih. Terus apa? Mbeleh pitik tujuannya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala mergo lulus. Itu yang disyariatkan nggih. Tapi ndak nek dene kan ndak nek gak mbeleh pitik gak lulus. Iku jenenge apa? Syarat atau sajen. Jadi dia muni bacaan iya bacaan iku ana bacaan sing syukur, ana bacaan sajen utawa syarat. Nek bacaan syukur maka iku disyariatkan, tapi nek bacaan sajen utawa syarat maka iku haram. Bedanya di situ nggih. Bahkan itu ada syarat yang lain. Ayam itu bulunya putih. Nggih, banyak sekali syarat nggih. Dan ketika gak gelem ngekei syarat iki, gak ono sajene, gak ono syarate iki yakni misale mbleh pitik ora didarani lulus, gak sida lulus. Nek metu jenenge protolan. Nah iku termasuk bahayane ning kono nggih. Tapi kenapa yang mengikuti
Nggih. mayoritas orang Islam. Nggih. Tapi diajak seperti itu kok ya. Wallahu a'lam. Marai mboten paham tauhid, Pak nggih. Luk iki sak ayat ketoke rada suwe, mergo ya terakhir bereng nggih. Sampeyan andani sik ben bareng-bareng andane. Engko terus tak terusne sak ayat tafsire. Neng lek kene nak. Nggih. Mergo kuwi nek tak barno lagi saithik. Karo dene terakhir nggih, Mbah nggih. Jadi babu qaulillahi ta'ala wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Ini termasuk jenenge ning kaidah kesyirikan yakni apa syirik cinta, syirik mahabbah. Mulane syirik kae ana papat nggih pondasine yakni syirik dakwah nggih, syirku dakwah syirik di dalam berdoa. Kemudian syirkun niyah, syirik di dalam niat. Kemudian syirkut ta'ah, syirik taat. Kemudian yang keempat syirik mahabbah, syirik cinta nggih. Syirik doa apa fa idza raqibu fil fulki ja'allahu mukhlishina falamma najjahum minal bari idza hum yusyrikun. Jadi syirik doa iku ketika nggih fa idza raqibu fil fulki. Dadi wong kafir, wong musyrik iku ketika dekne di suatu lautan nggih, ning kapal nggih, terusan dek terjadi genting ombak, maka dia berdoa kepada Allah nggih. Berdoa kepada Allah faida raqibu fil fulki ta'allahu mukhlishina falamma najahum minal bari idza hum yusyrikun. Bareng tok daratan neh dekne menyembah ning gone badanyang neh. Iku wis digambarno di dalam Al-Qur'an nggih. Iku jenenge syirik dakwah nggih, syirik doa nggih. Terus syirik apa? Syirik doa, syirik niat atau tujuan. Nek tujuannya kita itu dunia, maka kita dikatakan syirik juga nggih. Mulane ana taisa abdud dinar wa taisa abdud dirham. Cilaka hambane dinar, cilaka hambane dirham. Mengko tujuane dunya nggih. Nek dikeki dirham seneng, nek gak dikeki susah nggih. Dikeki duit seneng, gak dikeki susah iku ciri khas, ciri-cirine dia itu nanti apa mengarah kepada kesyirikan, baik nanti iku syirik asghar nggih. Meskipun iku syirik asghar. Tapi nek ning Al-Qur'ane mangkana yuridul hayatad dunya, wong sing keinginane urip dunya nggih.
maka dia juga diberikan oleh Allah nggih, mangkana yuridul hayatad dunya wa zinataha wa fi ilaihi ma'malum fi wa fi alaihi khusun ulaika laisa lahum fil akhirati illan nar. Lho dadi nek dekne tujuan hidupe iki donya, maca Al-Qur'an tujuane ya ben oleh donya nggih, terusan salat ya tujuane ben oleh donya, misale aku salat ben oleh donya, semuanya tujuane donya nggih, maka dia itu diberi oleh Allah sesuai kehendak Allah, namun yang akhirat ya ilan nar, mendapatkan neraka. Itu termasuk inti kesyirikan ya. Termasuk syirik taat juga ittahadu ahbarum warubanum arbabam min dunillah, yakni taat kepada tokoh muni iki halal minok halal, mini iki haram minok haram tanpa diteliti ya. Tanpa cross check, gak ngecek di sik mengko tokoh iku akeh, Mbak. Tokoh iku akeh, ana sing ngawur, ana sing nganggo dalil, ana sing nganggo akal tok, ternyata berbeda dengan dalil. Kaya mang tokoh sing takok aku mau. Ya apa salahe minta bantuan ning ngene jene mang tokoh. Ya sing takok aku. Tapi apa ternyata dia tidak memiliki dalilnya. Hanya sekedar analogi nggih. Hanya sekedar analogine iki ditut sampean iso terjerumus nggih. Tapi ternyata dalil dalam Al-Qur'an melarang nggih. Terus kemudian wa minan nasi mayattahidu min dunillah andada yuhibbunahum ka hubbillah, yakni syirik cinta nggih. Jadi cinta mahabbah iku ana sing oleh ana sing gak, cinta iku ana sing syirik ana sing gak. Nek cinta tabiat biasa sampean seneng anak, seneng bojo, seneng duit, seneng biasa nggih. Seneng apa? Seneng sepeda motor, seneng omah. Itu boleh asal tidak didahulukan atas Allah dan Rasul. Tetap nek ana sesuatu sing apa iku bertabrakan dengan Allah dan Rasul, harus kita meninggalkan yang kita cintai tersebut. Sebagai zaman sahabat Nabi Muhammad SAW nggih, karena cintanya kepada Allah mbek Rasul, kepada agama nggih, sampai nek perang Badar ana sing bapak perang musuh anake dhewe tetep budal perang, ana sing musuh dulure dhewe tetep perang nggih. Meskipun aslinya mencintai saudara, mencintai anak, akhirnya perang apa gara-gara karena cinta Allah dan Rasul. Nek perang Badar iku ngantek ngono nggih. Dadi bapak iso perang mbek anake dhewe nggih. Kakak iso perang mbek adike dhewe. Iku kasusnya sampai seperti itu. Karena apa? Karena mencintai Allah dan Rasul sehingga mengabaikan cinta terhadap keluarga. Karena mereka menyerang orang Islam, kan seperti itu nggih. Kita wacana tafsire satu ayat saja nggih. Nah, lanjutane ayat berikutnya sing banyak iku sok mben nggih. Dadi wa minan nasi nggih. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa manutai wong yattakhidhu kang ngalap sapa man min dunilai sang saliyane Allah ae gori tegese saliyane Allah andadan ing sekutu-sekutu. Yani sekutu-sekutu akeh, termasuk apa iku wong mati mau nggih, yakni Lata utawa Uzza pohon, sendang nggih, Manat batu, akik dan lain sebagainya. Asnaman maksudnya apa andat sekutu imang maksudnya apa asnaman ku jenenge berhala kabeh. Berhala gak harus wujude patunge wonge mboten, yakni wujud kuburane wae nek disembah jenenge wis berhala. Asnaman jenenge. Yuhibbunahum kang demen sapa manhum ing berhala-berhala iki mau ing andat sekutu mau bitadimi. Demene piye? Bedanone seneng biasa ambek seneng sing sifatnya ketuhanan, sing gak oleh sifatnya ketuhanan Pak seneng iku. Contohnya apa? Bitadimi dengan ngegungake nggih. Kelawan ngegungake, mengagungkan. Wal khudu'i lan DP ku hormat, menunduk, bungkuk. Mulane wong nek wis senenge ngantek ngono iku ditandingno mbek Allah. Contohnya apa? Contohnya wong sing seneng ning gone kuburane Mbah Wali, mlebu kuburane wae ndiluk. Nggih mboten? Mlebu ndiluk ning jero kono kuwatir salah ngene, kuwatir salah ngono. Nggih ndiluk, bungkuk. Nggih ape metu wae mundur. Nggih saking hormate, nggih saking tunduke ning kono ada apa? Ada rasa apa iku? Jenenge iku ada rasa cinta, nggih saking cintanya ada rasa harap, saking harape ada rasa takut. Sebagaimana rasa itu harus disampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk apa? Termasuk rasa-rasa iku rasa khauf, rasa cinta, nggih rasa harap itu termasuk rukun ibadah hati. Jadi sampean ibadah kudu ana rukun hati, nek gak ana sampean gak iso menikmati iman. Jadi kudu sampean salat itu kudu ana rasa takut kepada Allah, takut salatnya gak diterima, ya takut diadab Allah, kakean dosa. Harus ada rasa harap, berharap diterima Allah, berharap dimasukkan surga. Harus ada rasa cinta, yakni mencintai Allah nggih. Mergo rasa cinta itu termasuk kepolone dari ibadah hati. Sampeyan nek wis cinta, tengah wengi tangi yo kuat. Ngono. Nggih. Mulane kaya wong nek cinta sepak bola. Tangi tengah wengi ndelok sepak bola ngantek pirang jam sepak bola. Gak ngantuk. Nggih, mergo cinta.
Lah dekne nek tangi ape dzikir nggone Allah, ape maca Al-Qur'an, ape salat gak tangi, mergo gak cinta. Dhek luwih cinta mbek sepak bola timbang karo cinta mbek Allah. Iku perbandingan di antarane nggih. Di antarane ngono, di antarane. Mulane hati-hati ku. Ya. Ngomongno tenan. Dadi nek cinta ngono, mergo cinta iku nek jare para ulama cinta termasuk ibadah hati, kepolone ibadah hati nggih. Nek cinta iki masuk engko rojak, harap mbek takut masuk. Mungkin sampean nek cinta misalnya istri cinta kepada suami, nggih, nek wis cinta tenan kan ono rasa berharap kepada suami, ada rasa takut kepada suami. Iku kuncine ning gone cinta nggih. Ngono. Jadi cinta gak cinta biasa sing dimaksud. Dadi wong-wong kafir ku mencintai sekutu-sekutu, mencintai Mbah Danyang, mencintai cungkup-cungkup kuwi, mencintai sendang-sendang, mencintai pohon-pohon sing keramat iku dengan cinta yang berketuhanan. Cinta seperti cintanya kepada Tuhan, yakni dengan takdim, mengagungkan, khudu, DP sampai bungkuk-bungkuk nggih. Lah padahal kita mlebu masjid wae salat wae ora ana khusuke blas. Pencilaan malan. Ning masjid rukuk-rukukan mbek ngopi malan. Lho, bukannya gak oleh misalnya ngopine niku bukannya gak oleh. Rukuk-rukukan mbek ngopi. Jajal wong-wong sing ngene iki sing ning nggone cungkup wani gak nih cungkup rukuk-rukukan mbek ngopi. Gak wani, berarti dia lebih cinta cungkup daripada Allah nantine malah nek dikiasno ngono. Wedi dhek nek cungkup ape rukuk-rukukan gak wani wong mlakune wae mundur ape metu kok. Nah, kan ngono. Iku termasuk apa? Cinta sing sifatnya ketuhanan kan ngono. Yo. Kahubillah kaya demene ning gone Allah. Mergo wong kafir ki biyen musyrik ki biyen niku yo seneng latau zamanat, yo seneng Allah. Ya seneng Allah. Mulane nek ketika ana apa faida raqibu fil fulki mang nek kepepet nggih, dekne ndonga ning gone Allah langsung nggih. Mergo dhek gak percaya latau zamanat iso nulungi pisan. Nggih. Dadi dhek yo cinta banget mbek Allah nggih. Cinta mbek Allah. Ai kahubim tegese kaya cintane man lahu maring Allah. Dhek mencintai Danyang kaya mencintai Allah. Disamakan ya, sama-sama berharap, sama-sama takut, sama-sama cinta ya, sama-sama takdim mengagungkan, sama-sama DP ya. Ini apa iku hormat dan tunduk ya. Sama-sama ya. Waladina utawa wong akeh amanu kang iman sapa ladina iku asyaddu luwih demen apane hubban cintane lillahi maring Allah ya. Nek wong sing iman dalam konteks ini nek zaman Nabi sahabat Nabi nggih, nek kita mungkin kurang imane nggih. Sahabat Nabi itu lebih cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Mulane mereka nek menghadap Allah itu terutama nek sendirian sampai nangis iku para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Apalagi ketika ingat dosanya nggih. Jadi asyaddu luweh banget apane hubban cintane maring Allah. Wong iman iku kudu luweh banget cintane ning Allah. Min hubbihim dibanding cintane nggih wong kafir nggih lil andati maring sekutu nggih. Kita harus lebih mencintai Allah, lebih khusyuk nggih. Nek mulane nek salat bareng kan diluk ngawasi tempat sujud itu termasuk salah satu bentuk khusyuk, yakni menunduk. Aja ndangak gak oleh ning gone apa iku nggone hadis-hadis dilarang ndangak nggih. Ngawasi tempat sujud itu termasuk bentuk dari penghormatan takdim. Bentuk dari takdim. Mulane wong-wong nek khusyuk tenanan mlaku wae yo ndiluk. Iku asline bentuk dari takdim nggih. Karena apa? Karena apa itu? Al ardu kulluha masjidun jare. Bumi kabeh masjid. Bumi ki wae Allah. Mulane wong nek sing khusyuk tenane diluk terus akeh-akeh ngono. Mergo apa? Atine nyambung. Yani apa? Mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Diluk emang dalam ingat deh mergo kondisi dzikir. Nek wong saiki kan dzikir isin. Nek pasar misale muni la ilaha illallah kan isin. Maca Al-Qur'an ning dalan isin. Nggih. Engko didaran ndak sombong sing piring. Ndak iku godaan setan asline. Sampean dzikir roh wong liya isin, terus sampean wah engko didarani pamer. Iku asline bisikan setan. Sampean gak usah ngono ku. Biasa wae. Wayahe ngaji yo ngaji, nek butuh ngaji wayahe dzikir wayahe ndek apalan mbok deres ana wong ora urusan kan ngono. Sing bener iku ngono. Dan ini harus dibudayakan. Nek kula pun kula budayake luwih lama nggih. Nek pasar aku biasa ndrimimil ngono iku. Mbek ngedoli wong ngono biasa aku ndrimimil gak ono masalah aku. Didarani sik sok alim sik piye ora sakarep ngono. Sing penting sing oleh amal sinten sampean oleh amal kan ngono. Dadi aja wedi didarani sok alim. Nggih. Itu dia mengakui atas adanya Allah. Nggih. Allah yang menciptakan. Nggih. Dia mengakui.
Nggih. Dan pada suatu saat Abu Bakar dia juga minta pertolongan. Nggih. Nah, yang jadi pertanyaan, kenapa dia kok masih minta yang lain, berarti mintanya double? Nggih. Intinya kalau dia mengaku betul-betul bahwa kita ini diciptakan Allah, Nggih. ini kan nggak perlu minta yang lain. Tapi dia masih minta yang lain. Itu kira-kira kenapa ya? Seperti itu, double. Zaman sekarang pun kan masih banyak double. Nggih, sama zaman sekarang. Wallahu alam nek kena opone wis ditakdirna Allah ngono nggih nggo percontohan kita jangan seperti orang-orang musyrik ngoten mawon nggih. Aneh dong. Nggih. Ya padha wae mau le, wong nek ndekake kan, rumangsa akeh sing ngekeki keselamatan kan ngoten. Padahal sing ngekeki keselamatan Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Piye nek wong Islam iku luwih cinta ning gone Allah min hubbihim tinimbang karo cintane wong kafir nggih lil angdat maring sekutu-kutu. Kenapa li annahum krana saat temene wong mukmin iku laya diluna ora ngaleh-ngaleh sapa mukmin anhu saking Allah bi halima kelawan apa iku endi-endine tingkah dalam keadaan apapun baik susah maupun senang, kepepet maupun tidak kepepet nek wong iman iku njaluke tetep ning gone Allah. Bedane ning kono mulane diarani lebih cinta kepada Allah daripada wong kafir. Wong kafir cintane gak tenanan. Ya setengah hati engko nek dekne nek kepepet njaluk ning gone Allah nek gak kepepet njaluk ning gone liyane. Lha iku bedane ning kono. Dadi nek sampean wong Islam isek ngono nek kepepet njaluk ning gone Allah nggih. Nek gak kepepet sampean isek ning gone bandayang-bandayang ning gone cungkup-cungkup ning gone wit-wit gedene sendang sampean kaya wong kafir, kaya wong musyrik zaman Nabi kan ngoten. Jadi ngono bedane ning ngono nggih. Dadi lebih cintai maksudnya ngono. Jadi kita kan kepepet yo ning gone Allah, gak kepepet santai yo ning gone Allah. Iku bedane ning kono lin andat li annahum la yadiluna apa iku anhu bi halima nggih. Wal kufar manapun wong-wong kafir iku yadiluna ngolah ngaleh sapa wong kafir fi syiddati ing dalem tingkah banget kangelane ilallah maring Allah banget kangelane nek kepepet dekne ngaleh ning gone Allah. Nek wis tuk daratane nek cara ning segara mang dekne ngaleh ning gone latau zamanat meneh. Ning gone mbah-mbah buyut maneh. Nek liwat dalan angker dhek yo amit mbah ben dilindungi padahal nek kepepet sing nglindungi Allah Subhanahu wa taala. Walau taro lamun ningali sapa sira Muhammad tubsiru tegese ningali sira Muhammad ya Muhammad alladzina ing wong akeh dolim kan dolim sapa alladzina bitihadil antati kelawan ngalap pira-pira berhala ya rona nalikane ningali sapa alladzina dolamu bil binai lil fa'ili wal maf'ul yubsiruna tegese ningali sapa alladzina dolamu al adab ing adab la ra'ata mongko teman-teman weruh sapa sira amron ing perkara adiman kang gedhe wa itu ta iku bimana ida kelan nganggo makna ida an li ana tegese krana anal kuat li anal kuat tegese krana kekuatan al qudrata tegese kekuasaan wal golabatalan apa iku kemenangan iku lillahi namung kagungan Allah jami'an hale sekabehane halun iku dadi hal wa anna Allah lan satemene Allah iku syadidul adabi zat kang banget nyiksane wa fi qiraatin yaro bitahta niyati wal fa'il dhamirus sami wakila alladzina dzalamu fi fahiya bimakna ya'lamu. Fahiya mongko utawi yaro iku bimakna ya'lamu wa anna lan lafat anna wa malan wa ma ba'daha lan wa malan barang lafat badha kang tetep ing dalem sawuse anna iku saddat masaddal maf'ulaini iki gak patek penting nek cara diterangno nggih. Wajabulau mahdufun wal ma'na temanane iku lau alimu lamun weruh sapa wong dolim yakni wong-wong sing dolim alladzina dzalamu mau fid dunya ing dalem donya siddata adzabillahi ing bangete adabe Allah wa annal qudrata lan sak temene kekuasaan iku lillahi kedue Allah wahdahu halis wiji Allah waqta muayanatihim nalikane oleh apa ya oleh apa iku ngetokake apa iku muayyan oleh nakyeno nggih nakyena mereka lahu maring adab bahwa utawi oleh ngetokno adab iku yaumul kiamat ing dalem dina kiamat lama mongko teman-teman ngalap sapa lama mongko teman-teman ora ngalap sapa wong dolim ittakhadhu
lama takhudu mongko teman-teman orang ngalap sapa mongko teman-teman orang ngalap sapa wong dolim mau min duni saking saliyane Allah angdatan ing sekutu-sekutu il badalun min il qablahu tabarra alladziina tubi'u il nalikane tabarra nalikane apa iku lebaran melepas diri sapa alladzina wong akeh tabarra alladziina tubi'u nalikane melepaskan diri sapa wong akeh kang den nut nggih. Dadi wong sing dinut iku somben, melepaskan diri saka wong sing anut nggih. Dadi wong-wong yakni apa cungkup-cungkup kabeh iku mau nggih. Wong-wong sing ditut iku mau nggih akan berlepas diri, sing disembah akan melepaskan diri alladzina tabau saking wong sing anut. Dadi saumpama dhek ngerti nek kira-kira ape diadab, dhek ora ngarah ape anut ngono lho. Jadi padahal ngerti nih somben wis dina kiamat. Wong kafir ngerti somben wis dina kiamat ya. Angkaru tegese apa ngingkari sapa alladzina tubi'u wong sing ditut idlalahum ing kesasare wong sing anut. Dadi sing anut mbek sing ditut termasuk apa iku dhek mengingkari somben akhirat nggih. Wa ra'ul adzaba wa taqatta'at bihimul asbab. Iki termasuk engko lanjutane sing ning walike kitab tauhid mau nggih. Jadi wataqatta'at bihimul asbab, maka nanti akan terputus nek wis akhirat itu saling berlepas diri. Jadi mereka itu akan terputus hubungane nggih. Jadi gak ono apa iku gak ono saling tolong menolong antarane sing disembah mbek sing nyembah. Nggih. Waqat taqatta'at bihimul asbab. Ndi mangke tak waca. Wataqatta'at bihimul asbab dan putus nggih pegot bihim kelawan alladzina tabau anhum saking alladzina tubi'u. Jadi antarane sing ditut, sing disembah ambek sing nyembah sampeyan putus nggih. Nah. Terus kemudian waqala alladzina tabau, kemudian wong sing anut mau ngomong law anna lana karotan, seandainya aku iku iso bali urip meneh. Raja'atan tegese bali ila dunya maring dunya fatabarra minhum. Aku akan berlepas diri saka ngene sing tak sembah mau. Jadi umpama aku iso bali ning donya ora ngarah kowe tak tut. Ngono iku somben nek wis ning akhirat. Saiki dituturi gak ngandel. Somben niku somben wong-wong sing nyembah-nyembah bambuyut ning kono runduk-runduk. Ning kono apa? Mang mlaku wae mundur nggih, khusuk, ndiluk gak wani ndangak nggih. Iku somben ngene iki cara isih urip neh nggih. Nah, sawe to orang ngarepe tak eloki kan ngono. Ora ape tak eloki nggih. Kama tabarra'u minna nggih kaya dene berlepas diri terhadap kita besok nggih. Al-yauma ing dalem dina nggih. Ing dalem dina kiamat. Walau litamani. Seandainya iku angan-angan tok dhek mengko gak ngarah ape balik meneh mengko wis dina kiamat. Wong sing wis mati wae kok iso balik meneh zaman wis kiamat nggih. Lancak terus nggih iki banyak nggih masih panjang nggih nanti diteruskan besok aja nggih. Wa qouli ta'ala qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun tasyawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti amrullah nggih. Katakan wahai kul in kana kul ngucap sira ing kana lamono sapa abaukum bapak sira kabeh wa abnaukum lan anak sira kabeh wa ikhwanukum lan dulur-dulur sira kabeh wa azwajum lan bojo utawa pasangan sira kabeh wa ashiratukum lan kerabat sira kabeh wa amwalun iktaraftumuha lan apa iku jenenge bondo sing sampean nyambut gawe nggih. Nyambut sapa ing bondo mau tijaratun lan dagangan tasyauna kang wedi sapa sira kasada ing wektu larise. Oh ngene. Ini apa bidal ngaji waya laris iki ngono misale nggih. Wa masakinu lan omah-omah tardona kang ridho sapa sira ing omah iku ahabba luwih demen ilaikum munggo sira kabeh minallahi wa rasul timbang Allah dan rasulnya wa jihadin fi sabilillah jihad fi sabilillah fatarabbasu mongko tunggulah nunggu sapa sira hatta yatia hingga teko teko sinten Allah bi amri kelawan perintah Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati nggih nek sampean luwih mencintai kabeh mau luwih mencintai dagangane hartane terus gak sempat ngaji gak sempat ibadah, hati-hati nggih nek wis teko keputusane Allah. Biasane wong nek ngono iku biasane hartane iku mau digawe maune kaya misalnya terus gak gelem eling Allah digawe miskin. Maune kaya di antara keluarga niku nggih, di antara keluarga iku nek ana sing kaya iku sebenarnya diuji Allah gelem enggak dhek apa jenenge iku
nyantuni keluargane, yakni sing isih mahram. Nek gak gelem iku tunggulah iki apa amrullah. Akhirnya dia digawe miskin neh, terusan ditumbuhno neh di antara keluarga itu ana sing kaya. Iku terus sunatullah. Mulane setiap keluarga mesti ana sing kaya. Aslinya sing kaya iki diuji Allah kongkon nyantune sing miskin. Ku nek dhewe gak gelem neh ditumbuhno neh karo Allah liyane neh enek sing kaya meneh. Iku mergo sunatullah. Mulane setiap keluarga pasti ada yang kaya, itu pasti. Itu pasti. Tapi nek lali mesti gonta-ganti kok sing kaya ditumbuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku sunatullah nggih. Wallahu taala alam. Semoga kajian sedikit ini membawa manfaat dan barokah nggih. Karena iki mau lebih panjang nggih ngomongnya yang ngalor ngidul muga apa terakhir iki nggih, terakhir kita libur dulu bulan puasa dan dilanjutkan setelah lebaran hari raya nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.